kesempatan untuk membawa Bapak menghadap Presiden. Betapa hatiku takkan Yang sekarang pilu telah gugur pahlawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, para sesepuh, para bapak ibu, lan para muda-mudi ingkang kula hormati. Ing dinten punika kula nafsu minangka pranatacara badhe ngaturaken agunging panuwun dhumateng para pihak ingkang sampun kersa rawuh wonten ing adicara nonton bareng menika. Wonten ing wayah sore ingkang ayem tentrem, kita sedaya badhe ngangeti salah satunggaling prastawa wigati wonten ing babat tanah air kita. Prastawa G30S PKI kadadian wonten ing tanggal 30 September 1965. Para rawuh kakung putri ingkang kula hormati. Sadurunge kita miwiti acara nonton bareng, sumangga kita ngeling-eling malih babagan prastawa ingkang wigati punika. G30S PKI utawa Gerakan 30 September Partai Komunis Indonesia dados kadadian prastawa kelak wonten ing sejarah bangsa Indonesia. Wonten ing Injil tanggal 1 Oktober 1965, bangsa Indonesia kaget sanget amargi wonten 7 perwira TNI AD ingkang dipun culik saha dipun pateni dening kelompok ingkang ngaku minangka Gerakan 30 September. Para pahlawan punika antawisipun Jenderal Ahmad Yani, Legend Suprapto, Legend Harjono, Legend Parman, Brigjen Donald Ishak Panjaitan, Brigjen Sutoyo Siswomiharjo, saha Kapten Piar Tendean. Peristiwa punika njalari kacalikan gedhe wonten ing Indonesia, nuwuhaken konflik ingkang abot saha nimbulaken korban jiwa kanthi kathah sanget. Nanging uga nuduhake semangat nasionalisme para pahlawan ingkang sampun rela ngorbani jiwa raga kangge njaga keutuhan NKRI. Dadi wonten ing dinten punika kanthi nonton film utawi dokumenter babagan G30S PKI, kita sedaya diajak kangge ngeling-eling jasa para pahlawan ingkang sampun gugur, mangertosi sejarah bangsa kanthi leres saha objektif, njaga persatuan saha kesatuan bangsa, lan waspada supados prastawa mekaten boten malih kadadosan. Mila kula aturi sedaya rawuh supados saged njagi tata tertib, khidmat nalika nonton bareng. Para rawuh ingkang kula tresnani, mugi-mugi acara nonton bareng menika saged maringi manfaat tumrap kita sedaya, nambahi kawruh babagan sejarah saha gugah semangat nasionalisme. Sakmenika kula aturaken acara nonton bareng menika G30S PKI kula bikak kanthi resmi.